Nyanyi bareng ya. Yen kelem tak jarapi, yen ra kelem tak jagong, sing ra penting pikirkan. Oh iya. Yen kowe kelem tak sayang, kocombok kawe rasa kakehan alesan. Asik. Maaf sambil baca lirik ya. Iki ati tuk parkiran maju mundur karuan, iki ati tuk layangan tari ulur sembarangan. Nanging tresno iki ujute dipastikan, simbok cantil ke aluang kau tinggalkan. Janjimu koyo mendung ditunggu ora utan, tresno kecut sandung aku jebul kabusan. Jodoh bakal tenan ora bakal kicolan, nek bojo yo mantenan lek ora tetep syukuran. Pikir ke pikir keri ketimbang loro hati. Yuk, sing kelem tak jarapi, sing ra kelem tak jagongi, sing ra penting pikir keri. Oh ya, oh ya. Yen kowe kelem tak sayang, yo ojo mbok gawe bimbang rasa kakean alesan. Petir. Nek iki pancen jalane tak combo opo anane Gusti niku mboten sare kowe kuwi sing jengkelke. Apa dirasa kira kuat dipecate, rasa dipikir mau mikir sing liyane. Wisnoku sing gede mau brene, nek golek liyane sing nombo opo anane. Mending ngicil motol ana unggele, mending no hasilnya ketimbang mikir gue. Pikir ke suaranya yuk ketimbang loro hati. Yo, situ wong dong. Ra penting pikir keri. Oh ya, oh ya. Yen kowe kalem tak sayang, yo ojo mbok kae bimbang rasa kakean alesan. Sekali lagi yuk. Yen kelem tak jarapi, yen ra kelem tak jagongi, sing ra penting pikir keri. Yen kowe kelem tak sayang, yo ojo mbok gawe bimbang rasa kakean alesan. Oke. Terima kasih Situ Pondok, Kampung Langai. Tepuk tangannya mana dong? Tepuk tangan untuk seluruh keluarga dan masyarakat Kampung Langai. Terima kasih, selamat malam. Kita jumpa kembali tahun depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Terima kasih. Keroncong Petir, Bondowoso. Thank you, terima kasih banyak.